ning donya iki ingkang nyiptakne ngoten nggih Gusti Allah, sing maringi nikmat nggih Gusti Allah, sing maringi sakit ujian nggih Gusti Allah, sing maringi sembuh dalan keluar nggih Gusti Allah. Kita berusaha menyelesaikan masalah dengan doa. Terus saged dipahami nggih. Nah, takdir niku saged dirubah dengan apa, Bu? Doa. Apa malih nek purun salat tahajud tengah malam, katakanlah jam setengah 4. Kita salat tahajud, maka kalau salat napa niku tobat 2 rakaat, salat hajat 2 rakaat, ditutup witir saged 3 rakaat, saged 1 rakaat. Terus wonten medal tenjawi nek kula wonten. Terus mengenajah tangan ning madhep kulon, tenjawi lek mboten damel napa niki gendeng nggih, ndure langit langsung Robbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Maca ping pisan niku pahalane ganjarane padha napa niku ibadahe para malaikat itu mesti dikabuli dening Allah lan bener-bener ikhlas karena gunane Allah. Ngoten nggih, saged dipahami nggih Bu nggih. Tegese Robbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Terus banget jenengan sedaya napa niku ndonga terserah jenengan pengen napa. Ya Allah, paring rezeki sing kathah. Ya Allah, anakku ujian. Ya Allah, aku mantu. Paling ngoten nggih Bu, paring rezeki kathah, paring lancar. Paling ngoten. Ya Allah, paring sehat. Sikilku kok lino. Ngoten nggih. Ndonga niku dosane awak terus dosane sing sakit. Insyaallah diparingi waras. Donga nek bar salat tahajud sepi niku insyaallah tos pleng. Ngoten nggih Bu. Nah, tapi caranya piye Bapak? Niat. Lah aku ora iso tani. Nek badhe tilem ngombe sing kathah, Mbak. Sak galon Mbak ya napa sak niku sing kuwatan bareng mengke mesti krasa yo pipis. Lah niku bae bar pipis aja langsung makan turu. Wudu. Lah niki salat tahajud. Niat nek kula mesti walaupun mulai sampai jam pinten, pas setengah sekawan itu insyaallah diparingi napa saged melek. Pokoke niat. Niat ya Allah aku pengen salat tahajud. Aku pengen ndongane anakku, aku pengen ndonga kanggo putuku. Lah ngoten, apa kanggo awakku dhewe ben sehat. Nyuwun dhumateng Gusti Allah. Ngoten iki cara tol niku dalan sepi, Mbak. Wis ngoten cepet dikabulne dening Gusti Allah. Ngoten nggih. Monggo kita biasane salat tahajud seje rasane.